Ngerti desa Semanding lur sampean lur. Iki lur sampeyan ora ngerti desa Semanding. Iki omah-omahe wong desa Semanding lur. Desa Semanding, Kecamatan Semanding, Kabupaten Tuban, Jawa Timur lur. Sampeyan sing pengen ngerti omahe wong Jawa Timuran lur. Khususnya nang nggone Kabupaten Tuban. Iki lur, sampeyan wasi sampeyan delok padanan nggone sampeyan lur. Sampeyan sing nang luar Jawa, Jawa, Jawa Barat, Jawa Tengah ngono kuwi. Sampeyan pengen ngerti omahe wong Jawa Timuran. Iki nok Semanding lur. Omahe yo apik lur ngarepe iki lur, masih lur. Ono kaki mang ono pot-pote kembang. Iki koyoke iki yo koyo seragaman lho, seragam. Di nggenar omah ngono iki kembang. Mungkin ya teko gone lingkungane lur paling lur. Iso apik lur, adem ngono apik. Omahe iki resi-resi ngono masih to. Tuh. Tuh kembange pating jendrek-jendrek yo gambar apa iki wayang apa lho. Nah, yo. Jadi wadem lur liwat kene lur. Wit-witane wae akeh Indonesia. Oh iki omah. Wah, apik lur omahe lur. Wombo. Iya lur, berarti wong kene iki yo gawe konoan kabeh lur, gawe kembang kabeh lur omahe ngarepe. Kadimang kembange padha kok lur. Wong kene iki akeh-akeh dipageri lur omahe lur. Ngarepane ngono pageran lho. Kadimang kok akeh sing pageran lur. Iki nek teko nggone Kota Tuban lur, ya wis perek lur, arek berang kilo paling. Kilo saiki ngono wis Tuban kota. Sama nek teko Tuban kota, nek ape liwat kene. Ada ngidul saiki yo kene. Tapi iki ora ratan sing gedhe lur. Iki ratan kampung. Di kendaraan ya ora sepiro akeh. Terus ratane barang ya ora sing uwo-uwo ngono. Tapi ya apik lur, ora ono ratan jeblongan ngono ora ono. Mulus ratane. Iya si ono omah. Si ono Tegalan sih lur. Tapi kang arep wis ono omah meneh. Oh, omah akeh. Soalnya daerah kene iki rata-rata Tegal lur. Tegalan. Sawah jarang sawah. Di sini pari ngono jarang. Rata-rata ya jagung, minyak ngono kuwi lur. Iki aku belok ngiri lur. Belok ngiri. Wis mulai ana omah-omah neh lur. Wis perkampungan meneh lur. Iki melok Semanding lur, tapi Semanding kidul mbah Wetan mbah ndi wis Semanding lur. Saman pokoknya nek pengen roh omah-omahe wong tinggi ya. Aja lali. Sama nek urung subscribe sik lur. Jadi nek aku upload omah, upload video kan sama ngerti, arek ndelok. Wis arek ngerti. Sama nek pengen gawe omah atau pengen opo ngono wis arek masih ya. Iki aku bendino gawe video lur, pokoke sama delok wae lur. Yang bendino ngono mesti videone beda-beda. Iki nek kene sono kono omah ya mesti siji lur, mesti beda. Wis referensi sama omah ngono mesti akeh. Ngerti omah ngene. Wis ngono wae lur ya. Sesuk tak lanjut meneh ya. Aja lali videoku didelok kabeh ya. Wis matur suwun lur, muga-muga tak dono lancar kabeh ya. Wis amin. Assalamualaikum.